Ora genah blas. Musa ceton nyanyi. Jajal ulang neh lho. Nyanyi Alon-alon dulu jajal. Lah iki ora mau. Pawane. Wong ora cetha kok sak karepe dhewe nyanyi. Saiki caloro ya. Namanya. Aku sih. Welas teri di puntel gedang. Nyanyi. Puntel godhong sing tak nyanyi. jajal kowe. Sudah beli angel ya. Udah kok ngene ngerti nyanyi bareng. Iki piye? Iki wong ndi? Lah. Berarti sampeyan gak gitu. Oh, alah. Lenang apa kok nyanyine kok Citra Tresnani digondol uang nang apa hasil iki nang apa ngono lho. Itu tipis. Terus Rajaminan. Yes. Yo bener. Rajaminan. Das. Wes. Elek ben. Teng penting. Ngeri. Raimu gerengan. Oh. Ini nyala. Oh. Nyala. Oh. Ayo. Omongan ngeter ngono kok ya cepet pol omongan cerimpet di banter dikira sing krungokke iki kok robot. Google iso terjemahke lan aku. Teko jenengan kok matengki asli sejarah piye ngono lho. Bendino kok tengki ngono. Ini Kuwi lah ngeri. ngomong aja. Oh, Penting. gak. Hele. Ini minum. Selek. Namanya
Pesawat. Transit yo. Transit. Pesawat. Transit. Oh, translate. Le. Oh. Yo yo deh. Ya, angel lah. Wong kowe angel omongan. Yo. Ini. Endang lho. Nah, ini nak behat nang nak nangis no. Oh, beda. Nah, Jangan. ber. Ini. Ini. Aku yo. Alamnya ini. Berarti gede aneh kan. Gede aneh. Ini anu ini. Gede aneh terus pite aneh. Aku yo. Sabu. Nanti ganti menang ya. Malah edan edan. Edan. Iya. Nah, iki. Jawaban iki. Yo, mung, yo. Jawaban pas metu langsung abang ini iki. Nak ngomong. Iya. Nang ngomong. Hah? Nang ngomong. Apa macet? Nak ngomong nyambut. Barengan. Nang Iya, sing gendang. nang ngomong nang. Oh, alah. Murah. Angel wae awakmu bami le. Nang ngomong. Nang ngomong. Aku dewi. Nang ngomong ku nang ngomong iki. Sampo pentin. Nang ngomong. Nang ngomong. Ah, wis ganti-ganti lah. Ra mudeng aku. Iki kon terjemahke wong 50 ngene berarti omonganmu. Nah lah, mending karo omongan karo gudeg. Timbang karo gudeg. Ya padha wae.